Hah? Lah kan yang kono ana sendok to, Bro? Aduh. Kabeh misai tapi. Umbel kok ngene metu lho. Sendoke cilik. Slap, slap. Oh, enggak. Aku rung mangan dhewe. Oh, iki slape Mas Gendon iki. Ora ana sendoke. Lho, ora ana duduke. Iki slape kancane rongane sebentar sih, glut-glut. Omrongmu gede mendun. Eh